utang bodrono semak. Nira teman bodrono yo sing menolong. Iya. Menol helong entuk bocah kraton Prangkang Nira. Kok banjur iki bisa kontak sang Gedhebaja lan iki lho sing nulungi. Ya aku sing nulungi. Kakang Bodrono ya iki pendhita. Dene bukti. Aja mungsu tanding nglayan. Ora mak. Mungsu tanding nglayan kapiro. Tapi orang suka kendelang, aku cepat ngomong tak berdengar. Nah, jadi ini ngerti. Penuh ini ngarep penuh. Bodrono mati apa bodoh? Iya. Iko bakal tak tekel, tak rancet, tak gohong yang keraton perantang tekel. Bulu ini apa? Sadruning Wanudya anak Prabu iku bakal dawuhaning krama yen ora nganggo patah Kakang Bodrono ora bisa kalah. Oh, ngerti ta? Nek ngira ngaten. Nek yo kalane ora boleh. Yo tak udah weksa. Menol dapat sol, tapi enten tapi nih buri nih enten enten sing ewang. Yo, aku ora diora, iku karo pegawai kapur. Makso saiki bakal tak raket tak go menyang keraton perantang itu. Kawan tenane begawan tajam dikti boten anyu rumput menawi piyambai sampun titi mongso disangin begawan tajam perayatane begawan tajam dikti lah dialah Bodrono yoi kisik gawe sirna aku opo yoi wanci titi mangsane aku mulai menyangkasi dan jati yang panjen kaki Bodronoyo sebab songko patiku yo istak sumangga nopo dari kerjane jawoto yang lanjir itu kawan menenang kaki Bodronoyo ngedalakan bokor kecono anyurapi cemulorotin Bokor Kencono sang pendhita Tejo Sakti wujuding kendhi pertolo Thank you.
Mulane nek meno gawe patine pekawan saja lebon la iku apa rame kang boten niki jenenge kendhi pertolo la kanggone kanggone apa apa niki. Niki pengamasannya wadiyo, rokok rancak ketolong gitu gini. Tapi gini ku ada ini yang wajib merangi wadiyo kuyo songko rancak ketolong. Niki buatan sembrono. Niki buatan sembrono. Pemunggung loro niku Tejo Lengkoro kali Tejo Gondoro ini tanggungan ini sikap gua. Lah kok banjir kaya mengkono kang zaman ini kan tentu kami. Nanti kane tapi woro mongso tanding kali Tejo Moko enten ngalang kopi. Hidup di Jepun pojok gini hidup ini kita pilih ulan di saat tidak luruh ini mungkin di Jepun gini iya yang kaya mengkono aku kan bakal nyekel saat tidak luruh Tejo Lengkoro kalau Tejo Huntoro ini untuk ngerti ulane kula niki kula wanti-wanti para Pandhawa pun melok-melok. Mungkin kula sing duweni ketanggungan mboten. Oh iya Kang, sampeyan yang kaya kula tak sumanggano apa Kang tadi kesane Kakang Bodrono. Ah, ya kaya mengkono kabeh. Cakawan. Satria loro kejaluk loro karo Tejo Bantala iki. Kalau mengkono kadir pak jatuh ni nanti kalau mengkono